Allah, elek. Badan yang sangat langsing ternyata ya, dengan dada yang super besar. Undil undil ya. Eh sih jadi bocil. Lalikan anjing. Ora gelem ganti klambi kok, tuku ganti kok klambi bendino adus. Wah, enak sini mbak. Wah, kowe. Leng. Arang mentah. Arang. Kuwi dada piro kuwi? Kebak kabeh ya an. Bangku kebak no. Wes kebak dhuwur dhewe yo an. Enggak akun loro. Kuwi kan dhuwur karo tegak kuwi, gedhe karo tegak. Tadi kuwi nglembring konmu. Mbok gaya asli tau mlaku ngono wah kubate lho. Ra iso lah. Nek sing iso nonton kowe dhewe ya. Iya. Aduh, gibahin karakter anjing. Desparade. 280 diamond iki ya. Kira ge apa spot-spot ngono ta? Eh? Kepira arep ge squad opo ngono? Urungi. Urung itu follower sok. Lah don maine mel-melu kuwi yo wong-wong dhuwuran kok. Yo oke-oke melu tompel yo. Gak melu Roxy. Melu Roixi ya. Asperia Sakura ki terhitung Asperia iki tompel ya, Asperia jauh mata nih. Ya Roixi ya iya. Ekono kabe cu. Sakura iki wong luar lah. Nonton ini nenek ibu luar sih. Nonton ini dunia kah? Apa nonton ini ngendi? Nontonmu. Nonton enek wong akeh iki lho. Oh, ini publik. Nang dunia iki. Nontonin dunia. Oh, nang dunia iki kan sing daerah Sakura to. Iki karo kaya chat al. Ini bahasa Jepang ya, iso. Tapi saya ngerasa di translate ya, coba bisa di translate ngono. Ke level level wis 40 telu songo, kene songo likur dhewe no, badale. Wong paling nyantai yo.
YouTuber paling goblok ki. Adalah nyantai dewe maine sampai naik jidat. Rang ikuti sapa-sapa, ya kono do live streaming kabeh batal lah rang angkat ya. Tapi sing live streaming kayak penak biat yo. Ora iso dijawab siji per siji, akhirnya nyawer. Bang, gue tanya dong gini. Nyawer 5.000. 5.000 rupiah di ping kok. Sing kok kayak Genshin kayak ora kayak Dragon Raja. Coba ini Dragon Raja ya. Maksudnya fitur kayak mungkin rumah, mungkin fitur rabi ngono kae lho. Gak enak fitur sing ngono kuwi. Aku jane seneng panah lho malah. Mone subasa itu. Sing Libiu. Ora duwe kok. Aku dhewe mau ketemu pisan. Ketahi yo angel ngulani. Jarang sing nganggo. Ora masalah angel, ning bannere kan reneng. Oh, bannere kan. Bannere urung metu. Dadi ngenteni banner sik. Apa iki tembak brem? Dung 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 dung. Aku pengen gue Samir itu. Samir ini orangnya yang banner. Eh, gue apa orang untuk gratisan tuh? Apa? Buka peti, terus dikai hadiah salah si jis senjata gue loh. Karo karakter. Oh, aku itu King. Aku jumpa King. Gue jumpa King. Apa? King ini elektrik gitu ya. King ini geni gitu, Samir. Tapi aku gacha 10 itu King meh tau kok belum. Semuanya tuh gak gitu. Tambah loro malahan. Oh, aku nek apa wis bintang telu tau. Bisa ganti. Ganti? Karakternya pertama gini. Oh, sing otomatis tau. Silumakeran ya. Pas yang keloro apa yang biasa, rambutnya gondrong efek serangannya yang beda orang ini. Aku malah rasa seneng cah nih mau ganti simulacra nih. Waduh, aku enggak tahu tak gue. Mau gaya hadiah rak? Tapi namanya cantik sekali. Ya, cidol. Namanya sih si Shirley toh. Shirley toh iki. Oh, iki Shirley. Endingnya mati kuwi. Endingnya kita ada dewe roh kuci. Apa lanjutannya cerita lagi, bari iki. Lanjutannya kuwi tekan ndi toh? Oh, lagi pisahan-pisahan bendino update pisahan ngono toh. Oh, sedino iki tunggu-tunggu diratakne ngono kuwi lho. Oh, episode. Oh, lagi apa nih ini petang puluh tau level make. Ah. Nah, di no sesu ini lagi di upgrade teko di no cerita nih barang. Oh. Jadi di sama rata. So melayang lo badalai. Ram melayang ding sepatune mabur. Ayo tenang cukup. Pokoknya gak karakter iki yo iso lo jane. Yo dadane dicilek ke tapi. Dure sepadan karo aku yo an, dure paling paling dubur. Kowe gak apa? Dar please, kristalmu mbok ora. Hah? Kristal? Dar kristal, kristal hitammu itu. Oh, wes. Wes tuku apa? Kuning. Oh. Wah, salah kowe. Ndak? Salah kowe. Tuku sing apa iso? Hmm?
sing ngapeni nggo gaca Sirli lho, sing nggo gaca Nemesis tuh. Kowe mbok apa mbok tabung iso pokoke total kabeh iso tuku 80. 80 wis otomatis itu Nemesis karo itu apa bocor kene ing toko dadi kowe iso upgrade bintang 1. Oh iya mudeng, tak coba lah. Iki gacha iki aku kan demo untuk gratisan 10 to, coy. Gacha sih. Gacha pertama kali iki. Guna aku lagi sih. Lah wis entuk kuwi tapi ya. Oh, sweeter aku 80 kuwi to, Nek. Pisan gicolke dadi bintang lur. Lah lumayan. Keren tau apa-apa ya gila aku ya oke parah padahal ini tadi ya tau apa lu gue kehitung limited sih gitu ya soalnya tulisannya yang dimulakan ini anu event terbatas tuh ayo 10 kali pikiranku anu lu pengen nge-live terus gajah aja lu Nemesis tak kayak judul lo gitu niatku meh tak kayak gitu malah mikir lagi soal asu apa tapi aku gaca DWW rambut saya hidup di Nemesis dulu itu ya jane kowe garing gaca terus ora popo wong kena enek youtuber juga sing ora nganggo voice ora facecam juga tapi kurang juga rasanya ya emang kurang penting upload sih deh kadang karakter-karakter youtuber ngono ku ya awal-awal sing ngarepku enek tombak listrik iso apa iki nggonmu to pinapa nyawo lah tap nggonku iki laser demo pernah nambah jamawa juga to ning kowe nambah toh nek kowe nganggo senjatane Nemesis toh wis siap dot ke nambah nyawa tuh yang ini kowe nambah nyawa tuh lo iki kowe yang nambah nyawa lo jane lo nah yo koro-koro dot ke mau nek ngene iki nambah nyawa lo tak parti ya pokoknya nek ngene iki nek kamu enak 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 ijo nah, oh yang gue ini jeruk bunderan ini tambah nyawa yang aku udah juga oh iya iya lingkarannya kita tau lingkarannya spesial aja karakternya enak banget lumayan lah gue support ya lumayan sih tapi ini hitungannya rada cacat sih soalnya anu neger apa setter record B karo charging A. Nek go nicking to enggak ada itu. SS karo B itu setter SS. Setter ya? Oh, setter. Setter iki nambah apa garis apa sing ning samping senjata itu. Mudeng-mudeng. Nah, nambah kuwi cepet ya to. Belum gonceng ra. Ini tuh gratis ya kita eh. Apa nitro tuh? Gratis itu. Hah? Praregis itu iki tuh. Oh praregis. Mana itu tuh? Ento i. Rasa nengok. Wah, po bagus banget ya ngono. Motornya gaya ngok. Ngong. Tapi ini gue. Apa sih? Ning gue rada seksi ngono to. Nek sing lanang aku iki rapat tutup. Kok kok biasa gitu. Nek mau apa iki? Nek sing rombak. Bayangno ngene iki gibah ngopo ya anak aku ya bingung anjir.
mending lanjut story baik ini ki. Seso aku lagi ngupload Dream Claire. Dream apa? Dream Claire. Dream Claire mudeng to. Gacha meneh, gacha racet to. Ento SR guru apa iki? Tapi ini ganggu senjata ini King tuh, rada rekoso tuh. Atos tuh. Yo, sabit lu pedang. Nyawane kayak lukin lho. Oh nyawane. Oh, soalnya kompong. Gakil. Oh iya pada iki no. Oke lima area nengkro kan area zero gratisan kayak aku njipuk zero iki nengkro enak rata nih gratisan. Oh iya, kobong, kobongnya rong ewu petang atus dong. Level piro kuwi 70 kah? Mana aku level 70. Ya bener. Gonku lagi level saya kecuali kudu ngunggahke ning level 35 apa 30 lali aku. Nemesis ku wis tak kok. Nemesis saya wis tak 80. Hahaha sampai talent juga pokoknya tetap sih ya apa ini sirai gitu shuriken ini ngari aneh tapi di kapan kan dijelaskan tau full anu neo punggung ya. Kayak multi tau perwi dot ke skill siji geng dot ke skill lan lho skill biasa dot ke skill biasa buka multi tau terus dot ke gini gitu nah multi oh area apa ya tapi aku apa jenis nek sing iki mah lompat baru di plunger. Klik kiri ini di plunger. Apa pecahke armor kuwi, Cuk? Nek menawa shuriken telu diklikin terus. Ah, di plunger. Di attack area apa, Cuk? Pep karo lompat to. Lompat go skill plunger ngono iki, Cuk. Yo ngene to. Tapi aku mbok ngopo nek lagi ning dhuwur ro. Luwih seneng zero. Lah midoke njoto sok leng. Dadi meh lompat sedhuwure sepira jetak kemudar ra masalah ngono lho. Leng. Tapi iki senjatane merek iki apa ya? Ya pedang gede kok. Tapi minggu MVP carane opo itu? Soalnya Meryl. Soale yo tank iku iki, Meryl. Oh, karo skill-e oke imun nih lho. Eh, mbok belajar kene kan imun. Heeh. Oh, oh. Karo ultine imun. Ya. Langsung kesel. Wes pisah wae, Cuk. Hah? Kok pakai Nindi?
26. Oke, pindah.